Mungkin kira nang Kalimantan 30 lagi. Lah iya. Nek wis dengan. Pak Arif. Ayo. Panan. Bidang-bidang Ambon apa ngono. Pisan nek ada pure. Sambil pentongi dan pabrik. Pentongnya Pak. Ini pabriknya Ambare iso. Asal iso tak yo iki. Lagi cepet kuale dong. Muni. Kamu mungkin dipakai ning omah. Kepala kita pernah munggah mungkin. Nggeling wong-wong. Lah ngono ora. Tunggu yo gawe ning buan kono. Ade Gunung Bulu. Niki pun tak waterpas teng mriko ni. Sing kapan nempel teng mriki mesti wis Pas ya. nggih. Obat tuh penyambung kayak ini. Gunung Bulu nggon apa? Mana jarak yang mau rapal mana jarak teratas sih. Per gawe Dengan kimia saat ini kuat. sing to Google yo. Wah, diaturnya nek wong aturnya nek Pak. Mbak kono lho. Semoga pokok-pokok. Ya, kamu kan ya epoksi. Kamu tidak mau kan? Tanya. Lu mikir. Oke. Wih, gimana? Bukan. Tahmi kayo. Suwi kaya bojone Samsiah men berat. Masih malah kali ini harus tertunda karo